cik cik cik. Adi Budi Yayi Pregiwo Wonten dawuh Kakang Mas. Apa wis lair batin tresnamu marang pun Kakang Yayi? Nuwun inggih lair batos Kakang Mas, kula tresna wasih dhateng Paduka. Namung kudune sing takon kira ya aku. Apa lair batin nggone Kakang Mas Gatotkaca kuwi tresna karo aku Pergiwa. Nimas pepujaning Tilam Sari Yayi, ning jagat iki ora ana sing tak tresnani ya mung sliramu Yayi Pregiwa. Ndak rewangi yen to rina
ora doyan mangan yen turu mung tansah klisikan gawang-gawang kang cumantel ana ing batinku ya mung sliramu Yai. Adakane wong lanang kuwi yen to lagi tresna kasmaran karo wong wedok kuwi tembunge ya kaya ngono kuwi. Manis manuhur ning apa? Yen to wong lanang kuwi wis entuk apa sing dikarepake sok kala mangsane wong lanang kuwi mlenjane janji. Wis akeh wong wadon kuwi dadi korban mergo tembunge wong lanang. Sing biyene kuwi apik-apik ning nyatane ya mung gawe lara atine wong wadon. Kuwi rak ya nek wong lanang kono-kono. Ning yen to pun Kakang kuwi lair batin. Ning jagat iki ora ana wanita sing tak tresnani. Ya mung Yayi Pergiwa. Mula kang saka kuwi Yayi. Aja kuwatir. Ing jagat iki ora ana sing pantes dadi sisihaning Gatotkaca. Ya mung Yayi Pergiwa. Mula ora bakal suwe maneh aku mesti bakal sesandingan kelawan sliramu Karana Rama Kyai Werkudara. Lawan Paman Janaka wis dawuh yen to aku kelawan sliramu pancen wis dijodohake marang wong tuwa sak karondi. Aja kuwatir kang dadi atimu. Nalika samono nggonku sejagongan kelawan kowe rak ya wis sawetara suwe malah kapara. Angger bengi aku ya wis wah karo kowe. Kok wah piye iku lho? Sing ning HP WA niku oh iya. Gajeke WA aku rak wis tak lebokke ning WA-mu to. Dadi sak kala mongso aku iso WA-WA-nan karo sliramu. Mula Yayi, hayo tak pondong. Ayo bebarengan ngisep sarining madu. Mancing ana ing tilam pagulingan Nimas. Padang bulan kekencaran nedenge purnama sidi.
tan samar pamoring sukma Hatta para hapsari tumonton risang dwija kadenggal wursaji kagagas sing tiadahake uran ing karyanira miat rengganing Prabata lunging kedhap kumelap kadya pengawi ing sang dwija lunging gadung malengkung katyuping maruta mondo ing Sewilasa
katentreman kabagyan muga tansah kasalira ing jiwa anggo Waraden Sagung dumadi Bapa Penemban Durna sami karaharjan sakrawuhipun Bapa Penemban Durna wonten isi tinggil negari Astina mriki Bapa Penemban. Oh lole malah kentas gembol manyar-manyar duk ning duk Pulwana dadi alas-alas dadi wana. Napa inggih nggih anak Prabu? Pikantuk pamujinipun anggir anak Prabu Duryudana lulus raharja bisa wanan nampa manggih ing kayuwanan. Wangsul pangastawa kula katur nggih anak Prabu. Nggih, kula tampi, kula pundi. Paman Harya kepenak nondi sik nggonmu lungguh. Nun inggih nggih anak Prabu. Mboten kirang sekeca inggenipun pun abdi paduka ing kepatosan kula pun Pantih Harya Sangkuni. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk nggih anak Prabu. Paman Harya wis tak tampa. Anakku nggih bocah bagus. Lesmana Mandra Kumara. Kadingaring ana ing pasewakan anakku bocah bagus. Kanjeng Rama inggih kula ingkang sowan kula ingkang putra Kanjeng Rama ingkang sowan kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama. Iya wis tak tampa nggih ora liwat pangestunipun Rama Tampanana. Nuwun inggih kula pundi Rama. Mugi ndadosaken cecimat paripih paring pangestunipun Kanjeng Rama Dewaji. Kula pun abdi paduka pun Karatomarma ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sinuwun. Iya. Dimas Karatomarma tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kawula nuwun inggih dadah pundi. Mugi ndadosaken cecimat paripih paring pangestu paduka. Bapa Penemban Durna kadingaran menika sami rawuh kamangka ing pasewakan agung panjenengan ingsun ora paring dawuh luwih dhisik. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Bot-botipun pun bapa menika tinangisan dening putu kula inggih Atmaja Panduka piyambak pun Lesmana Mandra Kumara. Piyambakipun menika gulung-gulung nangis mboten karupan parikanipun malah kepara nurut dalan menika nyangking plastik. Piyambakipun menika sing dipun rembug namung nyuwun rabi kemawon. Menika kados pundi nggih anak Prabu? Kula ngantos gumun suning manah kula. Ngen kula ngereh-ngereh dhateng manahipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara supados eling dhateng margi ingkang leres. Supados mboten pikiranipun mboten lewung ingkang kados mekaten. Winginane niku malam blodar mboten ngangge klambi mboten ngangge gathok mloya-mlayu wonten lapangan. Wah. Menika kados pundi nggih anak Prabu? Kanjeng Rama ana apa kira anakku bocah bagus? Kula nyuwun rabi Rama. Kula menika rak ampun gedhe ta. Ampun gedhe kula niku rambut kula nggih pun kathah lho, Ma. Kula pun wayahe rabi. Malah keporopan kula niku pun bludak. Lah kok dereng rabi-rabi. Kamangka kanca kula niku pun padha rabi lho, Ma. Kula nyuwun rabi, Rama. Yo. Sedelok maneh ke bakal tak rabekke nggih. Namung kula mboten purun rabi menawi to mboten kalian Yayi Pergiwa. Anakipun Paman Jan
Jan sapa? Janaka. Janaka kok angger jan. Lah pripun to? Kula ning undang ya angger manjan ngoten kok. Banjur karepmu. Pokoke kula nyuwun rabi. Ning kula nyuwun dipun rabekake kalian Yayi Pergiwa Rama. Kula pun sawetawis dangu kelingan kalian Yayi Pergiwa Rina Lamnengi sing kula gadhang namung Yayi Pergiwa. Duh Rama. Kula nyuwun dipun rabekaken. Ya mengko rabi. Biasane kok ora lewung kaya ngene to. Niki luar biasa kok yang. Ayo kok tumben. Biasane kowe iki ning pasar sapi iki ya wis kanggo lho kok ya. Gelem-geleme kok tumben kok ada pekat gadingaran kok njaluk rabi. Kula kepengin kados kanca-kancane lho yang. Yo. Bapak Durana. Paduka ingkang minangka dados saka gurunipun negari Ngastina. Kula suwun paduka menika ngiring dhateng anak kula. Pun Lesmana Mandra Kumara supados nglamar Dewi Pergiwa. Karana kula pitados Janaka menika murid paduka Bapa Penemban. Mestinipun boten badhe suwala menawi to anakipun Janaka badhe kula pundhut minangka dados mantu kula pribadi. Nggih. Kula namung tansah ndederek dhateng kersa paduka anggir anak Prabu. Pun bab menika pasrahaken kula kalian Yayi Sengkuni menika mesti pun beres. Sing penting putu kula Lesmana kasil nggone omah-omah sak mangke. Nggih, Yang. Kula mun jeleh lho, Yang. Pun gedhe kok mboten rabi-rabi. Mung dolanan sabun mawon. Kuwi apa kok? Layak kok sabun anggere lagi anyar kok tengah kok bolong kabeh iki. Jebul nek nggo ajar titis ta. Ati bang ora ana Yang. Wis ora usah dirembug. Paman Haryo. Wonten dawuh nggih. Kepiyakna para wajabala kabeh tindakane ing Madukara. Sak perlu nglamar anake Janaka Yayi Pergiwa. Boyongen ana ing negara Ngastina supaya bakal pundhut dadi mantuku dina samengko. Nuni nggih terwaca dawuhipun anggir anak Prabu. Benjang dadak ngentosi menapa dinten sak mangke kula badhe bidal. Nggih nggih langkung sae mekaten. Nggih Kartamarma wonten dawuh Paman Patih bubarna kang padha gantung sibuk malah ngiras pantes kepiyakna para wadyabala kabeh sata Kurawa supaya ngiring lampahe putuku Si Lesmana Mandra Kumara mboyong Dewi Pergiwa ngestakaken dawuh Paman Haryo dinten samangke kula badhe bidal mboten antos kesuwen nggih kula bidal dinten samangke nggih
Kanjeng Rama. Yo, Ger.
Handrah kang puspita arup kasliring samirana mrek sekar gaduh kong ngas kandanyo maweh raras renaning griya Nuwun kula pun putra paduka paman ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya nggih anakku lanang Antaraja wis tak tampa jeneng sira ngaturake pangabekti marang pun paman. Ya mung pangestunipun paman kebatampanana ya nggih. Nuwun inggih. Kula pundi paman? Mugi ndadosaken jejimat paripih paring pangestu paduka. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Den. Iya Petruk wis tak tampa. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Den. Iya Bagong wis tak tampa. Ana wigati apa nggih Antaraja marak ngabiyantara ana ngarsaning pun paman. Nuwun inggih malih-malih menapa Paman Janaka kula menika dipun duta kaliyan Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Duk nalika semanten dawuhipun Rama Kyai Werkudara menika sapejagong utawi pirembagan kaliyan paduka Paman Janaka. Bilih adi kula pun Gatotkaca menika badhe dipun jodhoaken kaliyan Yai Pergiwa menika leres menapa mboten? Iya pancen kaya mangkono nggih. Banjur inggih kula menika dipun perintah kaliyan Kanjeng Rama Kyai benjang menapa anggenipun Paman Janaka badhe ngayahi pahargyan kangge temunipun pinang temanten kekalih sak mangke Paman. Menawi tos rasranipun pinang temanten wonten ing Jodipati menapa wonten ing Mandura mriki. Menapa wonten ing kasatriyan paduka menika Paman. Yen to bab temune temanten pun Paman amung manut apa kang dadi kersane Kakang Mas Werkudara nggih.
ana ing Jodipati ya apik, ana ing Madukara ya becik. Pun paman namung manut jer paman kuwi minangka dadi dulur enom. Mestinipun namung manut apa kang dadi kersane Kakang Mas Werkudara. Inggih. Kula namung kinen dawuh kados mekaten. Malah kepara sakmangke Kanjeng Rama sampun nyebar undangan kangge pahargyanipun adi kula Gatotkaca ing dinten sakmangke badhe kadhawuhaken kaliyan Yayi Pergiwa. Hah? Awake dhewe melu bungah ya, Gong. Bungahe nggon apa to, Truk? Lah ya delok engkas ki ana Raben Gedhen. Raben Gedhen piye? Lah iki Ndara Pergiwa karo Ndara Gatotkaca arep didhawuhke. Mulane awake dhewe iki tata-tata gedhe cilike iki ya ngamplopi. Lho awake dhewe iki minangka batur kok, Truk. Wis to angger melu isah-isah melu padang, saka mangsane ngetokne sego lho, iki ra isih padha wae lho. Ning rak ya abang-abang lambe to. Nggawa amplop lho. Raketang nyeket kira ya wis becik. Wong jengene ndarane arep duwe gawe. Truk. Lah wong awake dhewe sing bayar iki lho ndara-ndara. Dadak nganggo buah barang iki lho lha apa? Wis mengko aku tak nggawa kayu kok sepikul. Menisan mengko tak gepukane lho. Ngono. Nggawa tewel, nggawa klopo. Lah wis apik to. Ora ngono nggawa godhong jati lho, wis apik. Nggo mbuntel ndasmu kuwi. Lho, nggo mbuntel sego to kok. Kowe ku nek karo aku kok ora tau selek ki piye? Ora tau bener ki piye ta? Lah ya kok nggawa godhong jati. Nggo mbuntel sego to mangsane iki Dik. Wis to, awake dhewe mung ndonga, wis muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Lho ngono. Nek cara sinden-sinden apalane ya kuwi kok ndongakno manten. Ndang entuk momongan. Nek aku gampang kok entuk ndongakno manten. Dongane apa? Penting aja pegatan wis kuwi. Wis nek sedina iki lek tukaran ping 7 jaran, penting aja nganti tembung pegatan kuwi aja nganti kewetu ning lambe itu, temenan. Walat dadi wong lanang. Luwih-luwih kaya aku kowe kuwi dadi wong lanang, lho, dadi cagake kula warga. Sak bisa-bisane iso mbimbing karo wong wadon. Semono uga wong wadon kuwi ya kudune iso nyenengke batine wong lanang lan iso nganak-nganakake apa kang dikayakke karo wong lanang kuwi mau. Iya. Anu ya, Tru. Cara wong wedok ki minangka dadi daringane. Wah iya to. Daringan kudune aja nganti bocor. Wah piye to? Tanggaku ki ana kok, Tru. Lagi manten anyar urung nganti setahun ki malah dodolan sawah. Lho lah kok ngono. Lah iya to, sing wedok ki anyar blobok. Pijur nyandang sing apik-apik, mangan sing enak-enak. Lah sing lanang ora kuat nyambut gawe wis. Lah akhire mati garing lho kok. Ayo nek Ndara apa kuwi Ndara Pergiwa karo Ndara Gatotkaca kira ya wis pastrep. Dasare Ndara Gatotkaca kuwi ya ratu agung. Ndara Pergiwa ki ya piyayi sing alus, piyayi ayu. Tur ning unggah-ungguh ning wong tuwa ya jangkep, tata kramane jangkep. Wis dadi petingane wong lanang. Ya sampai dhewe wong didonga. Wis Petruk Bagong aja bodho gojek. Kae sajake ana tamu, samendha sawetara ya nggir Antarja. Anakku ngger
Janaka pun bapa ingkang rawuh, Nger. Paman Janaka kula ingkang sowan paman. Bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon liriki nencanging risan mameh gandrung ing anane nole walah kentos gimbal manyar-manyar dukne dupul kono tanci alas-alas dadi wana blek-blek kutuk melah. Aja kaget nggih anakku lanang wong bagus Janaka. Pun bapa kang rawuh ana ing Madukara kene nggih. Nuwun inggih. Bapa Penemban. Kula pun Janaka ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya wis tak tampa nggih ora liwat pangestunipun bapa Tampanana. Nuwun inggih. Gadah pundi? Paman Haryo sami karo Harjan sak rawuhipun Paman Haryo Sangkuni wonten ing Madukara mriki. Inggih, nggih, mboten kirang menapa-menapa anggenipun pun Paman Haryo Sangkuni rawuh wonten ing Madukara mriki. Paman Janaka kula ingkang sowan paman. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk nggih man Jan. Iya. Nggih Lesmana Mandra Kumara. Wis tak tampa ya mung pangestunipun Paman Tampanana. Nuwun inggih Paman Jan sampun kula tampi. Kula pundi magiya njatuhaken cecimat paripih paring pangesti paduka calon mara sepuh kula. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Paduka rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Oh iya nggih ya. Aja kurang pangapura ya nggih. Tekanipun pun bapa ing saka Sukalima. Nganti tekan Madukara kene mung sabab bot-bote pun bapa kuwi dinuta dening Angger anak Prabu Duryudana. Kinana rawuh ana ing Madukara. Ngrembug babakan putuku si Lesmana Mandra Kumara kang dina samengko kepengin dhaup kepengin rabi ora bisa kapenggak nggih mula kang saka kuwi daya-daya pun bapa tumuju ning Madukara Lajeng kersanipun Bapa Penemban ngene nggih ngene ing batinipun bapa Gandeng Lesmana Mandra Kumara kuwi duweni kekarepan. Dhewekne kepengin jejodohan lan bebojohan kelawan anakmu wedok ya kuwi Pergiwa. Mula kang saka kuwi Lilanana pun bapa bakal mundhut anakmu minangka dadi mantune Angger anak Prabu Duryudana bakal didhaup dening putuku si Lesmana Mandra Kumara. Nggih. Malah kepara pun bapa nggone rawuh tekan kene iki ngiras pantes bakal tak lamar bakal tak boyong ana ning negara Ngasena bakal tak jodoke kelawan putuku si Lesmana Mandra Kumara ing bab pahargyan samengko bakal tak gawe gedhe bakal tak gawe rame
nggone duwe gawe ana ing negara Ngastina. Yen perlu anak angger Janaka wis ora usah kuwatir bab perbeya apa-apa wis mesti bakal dipisungsumke marang anakku lanang si Janaka. Malah rencanane mengko duwe gawe arep digedhek-gedhekke ana ing negara Ngastina. Arep nanggap dangdut papala. Lho kok papala iki? Iku lho disuni sing kok Jawa Timur. Palapa kok papala iki. Ayo iki 7 dina 7 bengi. Nanggap wayang dalang kok ngablak seminggu lho. Dalang liyane do wegah. Niku. Nyuwun pangapunten Bapa. Kepareng kula matur. Mboten kok ateges kula menika nampik dhateng panglarenipun Kakang Duryudana menika mboten. Namung dinten sakmangke kula kaliyan Kakang Mas Werkudara menika sampun pirembagan badhe bebesanan Bapa Penemban malah kepara pergiwa kaliyan anak lanang Gatotkaca menika sami remenipun. Loh, malah arep dipek mantu. Oh, loleh. Gatrisang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang renaning bawana noleh malah kentas gimbal manyar-manyar juning jupul wana dadi alas-alas dadi wana blek-blek uduk awalah. Anakku nggih Janaka. wonten dawuh Bapa Penemban. Apa wis tak pikir nggonmu duweni tembung sing kaya mangkono nggih Rawit? Mangerti ya? Ing antarane Janaka kelawan Werkudara kuwi isih sedulur dhewe. Lah kok nganti bebesanan kuwi kepiye ta? Mbaya dirembuk sing luwih dhisik tur meleh. Apa ora dipetung luwih dhisik satuane si Gatotkaca kuwi pira? Satuane pergiwa kuwi pira diitung. Mengko gek-gek kebo gerang lho. Lah niku malah mengko padha karo njlomprongke karo bocah. Inggih, sedaya menika sampun dipetang. Mengko dhisik. Sing ali petung kuwi pun bapa. Sing ali nggon bab petung Jawa kuwi pun bapa. Kena ngapa kowe ora kandha-kandha karo pun bapa luwih dhisik? Kok anggap apa aku pun bapa ki? Kamangka kowe ngerti dhewe aku ya dadi gurumu. Ning kena ngapa ora cawe-cawe marang pun bapa? Inggih, nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Karana menika dereng kelampahan dadosipun. Kula dereng matur kalian Bapa Penemban. Mengko dhisik. Ora gampang jeneng omah-omahke anak kuwi ora gampang. Awit apa yen to wong tuwa nganti sasar susur nggone njodhokake marang anak, malah padha karo njlomprongke anak ana ing juranging kasangsaran. Diitung luwih dhisik. Satuane bocah loro iki kira-kira tiba
bener apa ora? Tibane iki tiba pangan apa sandang apa lho? Kudune dipetung meneh. Nek pun bapak iki kudune ngono, kudune permati, kudu dipetung sing temenanan. Aja nganti sasar susur, malah tundane mengko ora becik, pedhot tengah dalan. Lah kuwi sing ora bener. Ning yen to Lesmana karo Pergiwa kuwi tak petung-petung kok omah mau. Lah kok tibane kuwi cocok. Satuane kuwi bener becik cocok. Ketemu jodoh, Nger. Mula timbangane mengko nyengsarake antarane Gatotkaca kelawan Pergiwa mengko malah dadine ora becik. Luwih becik kuwi tak jodohke karo Lesmana Mandrakumara. Wis genah. Bocahe ya bagus, becik, apik. Ora cacat. Ning ragane ya ora cacat. Ning mentale iki cacat kok ya truk. Ha iya. Wong cah kentir kok arep dirabekke terus dadi apa? Ning pasar ki ya bengak-bengok. Anak ratu kok dadi tukang parkir ya truk. Ha iya. Nyuwun pangapunten Bapa Penemben. Awit menika bocah kekalih sami remenipun. Kula minangka dados tiyang sepuh mboten pantun menawi to menggak dhateng panyuwunanipun anak. Mengko dhisik. Anane anak urip ning alam donya iki merga saka wong tuwa loro, ya saka bapak lan ibu. Kudune iki rak ya ngesokke apa sing dadi dawuhe Pak. Aja nganti anak kuwi kalah karo apa kuwi Pak kuwi kalah karo anak. Dadi tembung biyen gudel kuwi kudune nusu marang kebo, nek saiki kuwi beda. Kebo nusu karo gudel. Lah iki sing ora becik. Malah ora becik, dadi sasar susur kahanane. Mula tak jaluk nggih. Yen to tak sawang-sawang tak hitung. Ing antarane Pergiwa karo Gatotkaca ki tak hitung kok ora bener satumane bocah loro kuwi. Pergiwa rak ya Senen Kliwon. Gatotkaca Desember to. Ora becik. Dadi tak hitung. Bareng tak hitung gunung jungkur segara asat iki hitungan wong mati kok malah. Oh beda tadi sini, beda. Lah ya, bareng tak hitung kuwi satumane putuku si Gatotkaca karo Pergiwa iki malah ora becik. Nyabrang segara getih. Timbangane mengko keloro-loro anakmu loro. Wah, luwih dhuwit batalno nggih. Aja nganti anakmu iki mengko sengsara tembe mburine. Sengsara tembe mburine nggih. Aja nganti. Mula mumpung durung kadung batalno luwih dhisik ya nggih. Timbangane anakmu mengko sengsara. Idu ngawur mangawur-awur-wurahan tengerane ngajurit Nyuwun pangapunten Bapa. Kula samendha sawetawis kula nyela dhateng dawuh Paduka Hyang Paman Janaka. Piye nggih? Sekawit Paduka menika sampun dawuh, sampun cocok lan sampun mathuk. Menawi to adi kula Gatotkaca menika dedhaopan kalian Yayi Pergiwa. Ning kenging menapa semunipun Paduka menika kok bimbang utawa Paduka menika manahipun kirang sekeca.
Paman ampun ngantos miyar-miyur tekadipun Paman Janaka. Bocah kekalih menika sami remenipun Paman. Mengko dhisik nggih Rantaraja. Aja kurang pangapura ya nggih. Yen to tak pikir-pikir jumbuh apa kang didhawuhake Bapa Penemban Karana. Bapa Penemban kuwi guruku. Mestine bener apa kang didhawuhake marang Bapa Penemban Durna. Mula kang saka kuwi ya nggih. Aturna dawuhipun Paman marang Kakang Mas Werkudara. Tinimbang anakku wadon si Pergiwa sak mengkone urip ana ing jurang kasangsaran karana satuwane lan klairane kuwi ora jumbuh nggone Gatotkaca lan Pergiwa jejodhoan. Ngiras pantes malah dina iki tak batalake wae panglamar saka Kakang Mas Werkudara. Waduh, Paman Janaka Paduka menika satriya ning kenging menapa? Dawuhipun menika mboten saged dipun ugemi. Malah kapara Paduka kepengin gagalaken anggenipun adi kula Gatotkaca dedaupan. Mung perkawis kepengin nggadahi mantu bocah kentir kala wau. Duh Paman bakal tetel kasatriyan Paduka awit sabda Paduka ingkang sampun kawedhar menika Paduka jabel malih. Antaraja aja mulang muruk marang wong tuwa. Gedhe cilik aku pamanmu sing wajib kok sembah kena ngapa tembungmu kaya mangkono. Dina iki tak perintah budhal ana ing Jodipati aturna tembungku iki mau marang Kakang Mas Werkudara. Pun Paman njaluk ngapura panglamare Gatotkaca bakal ndak tolak. Malah kepara pun Paman bakal nampa panglamare si Lesmana Mandrakumara. Wih lah dalah. Bakal kewirangan sampean Paman. Matur nuwun Paman, calon mara sepuh. Calon mara sepuh kula. Iya iya nggih Lesmana. Nyuwun pangapunten nggih, Gus. Jane kula menika mboten kok mbela dhateng Ndara Werkudara menika mboten, namung menapa ingkang Paduka dawuhaken menika cetha yen to kleru. Klerune nggon ndi Petruk? Paduka menika satriya lho, Den. Dawuhipun ampun ngantos mbalenjani kamangka Ndara Werkudara menika sampun nyepakaken sedaya uba rampen kangge pahargyanipun Ndara kekalih. Ning kenging menapa malah dinten samangke Paduka menika mbatalke dhateng panglarenipun Ndara Werkudara menika kados pundi? Niki mengke kriwikan dados grujukan. Niki mengke saged padu kalian seduluripun piyambak. Nggih, Dan. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten iki. Mboten kok ateges kula niku melu-melu. Ning menawi to sampeyan kok kepengin jodohake dhateng anak sampeyan Ndara Pergiwa. Kalian bocah kentir sinten niku wau? Anu Lesmana Mandrakumara. Nggih, Lesmana. Sampeyan ndak ngerti dhewe ta? Lesmana niku kentir lho, edan lho. Ngene lho sinuwun. Lah kok sampeyan niku kok terus wah, duh. Ramirowo nek mengke nek Lesmana niku
nguntal pil rutin terus sarape niku rada kebeneran lah mangke nek ngantos mencleng terus ndara pergiwa dikeplaki lho nek bokong mboten masalah lah nek sirah ra malah mbilaeni niku sing mboten cocok Den kula malah langkung condong anapa niku Lampung sarujuk menawi ta ndara pergiwa menika kalian ndara Gatut timbangane bocah kentir waduh kula mesake kok Petruk Bagong kula wonten dawuh wis ora usah melu-melu perkara iki malah kepara kowe tak perintah dina iki swana ning Jodipati matura marang Kakang Mas Werkudara yen to panglamare Gatotkaca dina iki ditolak waduh iki sida tukar karo dulur aduh wis ora usah nyaruwus sing dadi tembungmu. Bagune dina iki kowe mangkat. Ora mangkat tak pecah sirahmu. Nggih, Den, nggih kula namung manut ning atase batur kok. Ming kandha ngono kok. Terus totoane pecah sirahe. Duh. Paman Janaka Biyenggir Lesmana ten pundi calon bojo kula paman kula pengen ketemu sapet jagong mengke kersane kula ijol-ijolan nomer nek menawa mengke cocok tembus lak bathi to lah iki tak kira nomor HP to Gong jebulane mau nomor togel kok lah yang bolak-balik wong kentir kok terus ya ora maido kula kepengin ketemu kalian Yayi Prek paman. Oh. Ini kira njaluk dikeplak ndase. Ndara Pregiwa kok angger diceluk prek ngono kuwi. Kaya wong ngecir. Kae ana taman keputren nggih. Ndak keparengake sapa temon nanging mengko dhisik. Mengko yen to wis pancen wis dadi jodohmu mengko kaboyong ana ing negara Ngastina nggih paman kula pun mboten betah paman kula kepengin pondong pengen boyong Yayi Pergiwa iya yen kaya mangkono nggih aja kesuwen bakal tak lamar anakmu si Pergiwa. Aku bakal matur ana ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana. Dina kang bakal ditentokake mengke pun bapa bakal rawuh ana kene, bakal boyong Dewi Pergiwa. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Halo pamit ya Nger. Nyuwun pamit Nger. Nyuwun inggih Paman Haryo.
Nyuwun pamit, Gus. Wah. Karata marma nggir Wonten dawuh paman. dina iki aja wedi kangelan. Sajake kriwikan dadi grojogan nggir. Iki mau si Antarja sajake runtik kang dadi atine. Mulane kang waspada kamangka. Raden Werkudara kuwi nglamar anake Janaka. Ning gelem ra gelem iki mau ditampik karo Janaka Karana saka Ngastina uga nglamar. Ning dikaya ngapa gandeng Kakang Penemban Durna kuwi sing nglamar. Raden Janaka pekewuh karo wakne Lobaya Sokalima mula ditampa panglamare si Lesmana Mandrakumara. Mula aja ilang kaprayitna. Iki mesti anak-anak saka Jodipati mesti ora trima. Aja ilang kaprayitna malah kepara sapa sing menggak nggone Lesmana bakal dedaupan rampungi nggih. Nggih, ngestaken dawuh Paman Haryo. Hey.